Aku mati, bapak hilang. Kok kayak gini, lakon karang gak jempol. Sumpuk mah tumpah-tumpah kayak gini. Kang Roto, kunami. Sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung. Sami kendang kapracundang. Menika kados pundi? Ah, dalah pakem bergugul nutawaton boten purun wangsul dhateng arah kadempel. Piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana bomba wirayang wonten lengking Maha Meru. Ingkang dipun suwun Bagong pulun wangsul ini kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya monggo Kakang Semar Badrana martos wonten pundi papan dunungipun ngantos dados dhatar-dhatar ning para dewa kalian Bagong ning ngeling-eling gading Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar maut boten kanten-kantenan kula semangkaken dhateng paduka tuwi Bandara Guru. Bagong kita kena ulun nilekake apa ora kawan. Pandhita kang ginarawang set pindha kumbang ngacaping tawang susu angin ngendi nggone Truk, sapa iki, Truk? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Koyane wis menyang. Murite durung teko kok wis teko. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk. Cocok sisan. Sing dadi sing ditandhani. Tangane kok papat ya, Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Aduh suwi keleke papat. Lek ngosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Pono kawan Bagong. Wonten dawuh mbek ulun. Kita ngerti ulun sapa. Nene nggih, kula ngertos. Paduka pulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa. Sesembahanipun para titah. Ulun dawuh lawan jeneng kita lumantar Kakang Rodo. Kok kita ora ngestoke? Nuwun sewu Bu Kulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. Lho. Ilang kena ngopo? Mboten ngerti, lali le deleh. Hus. Lali deleh ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula purun wangsul, mergo kula yen digegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Ana Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep muleh. Kita ngerti, kita laku topo ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan lan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten kurang langsung. Kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita omoh bali? Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikon kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadhai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadhai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang bu menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Piye to, Gong? Menengah.
Oh minggat dah kan? Senangannya ngegol-goli uang lah. Kau nak kena daya kekuatan ini Bathara Guru kontal. Kau tiba sirahmu ketatap padas pecah. Modar kau. Truk. Nek bapak orang mulai, aku mati lah apa-apa truk. Terus kena kau mulai kena. Kena ngurusi anak-anakmu. Aku tak mati lah apa-apa. Nek kau mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuatir kau bapak kon gojek ro simbok men simbok meteng meneh. Gue terus anak-anak aku koyo aku ngene iki ngono kuwi. Rasa kuatir to? Moh, aku moh Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulai kono. Gong. Wis kowe santai wae. Are tak rasake koyo ngopo to kekuatane Bathara Guru iki? Iki ku jane nanti kekuatan. Nanti kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki dhewe ning guru terus gajine ra mundak-mundak ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu kono kawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nimbake guntur geni guntur angin pun monggo kula ikhlas mati ora apa-apa kula. Kene margane pati kita kono kawan. Sundang kuntal kaprapal pono kawan Bagong buh menyangan di tiba murid opo tekaning pati ku dudu perkara ulun ingin wigati ulun bisom nyingkirake Bagong sokolong keng gunung moho meru ono ing alas bombong wirayak kakang Toto Bagong sampun kendang kapra sundang kakang Kaneka Putra kula nyuwun nyowanaken dateng Yayi Permoni di panjub dari Durga kinen suanun ngarso ulun kakang Kaneka Putra. Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Kongom Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Limo Kongom Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Durga, kula ngendika ngadawu pukul. Kaget kita ulun timbali. Gurawan raos sing manehipun ingkang abdi pun pandhi berari Durga tining paduka ngawi ingkang abdi pun permoni wonten dawuh timbalan paduka ingkang kados pundi pukul. Para wadya bala jim setan priprayangan berkasaan ilu lubanaspati ngleng-ngleng balungan tandak. Wadya bala dandang mangure kita budharake. Kemarang paduka. Mapanono ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel pono kawan uga ora ana mapanono ing Karang Kadempel kawula Karang Kadempel jarah rayan dadi panganing para baju barat pandya dari Durga patoban ngaku akan maruwane nyang nang pepindhan kukulun dene patuko samono maring tedo
Wadyo datang para wadyo polo berkasaan ora usah kakean gunung sing tanpa guna tumuli kita budal dina samengko nek ngestaken dalu mamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik pandhiya penari durga. Israya Indriyang sasara maruta Angam Samirana lan warayang wisikan makulingan limo Pandya Kedhari ngabdi pun Jara Maya cumadung dawuh kula cumadung dawuh. Ah kula cumadung dawuh Sibu. Kula nyadung dawuh Sibu. Kula nyadung dawuh Bu. Ibu kula nyadung dawuh Bu kados pundi pawartosipun dene patung ngawis sanggyaning para baju barat Bu kula nyadung dawuh Bu. Jara Maya wonten dawuh. Dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadya bala baju barat uga semono ora bakal kaluwen mergo antertimraning wang pikulan jagat giri pratingkah dawuh kalau panjenengan ulun yen to dina samengko karang kadempel ditinggal dening Kakang Semar malah majane uga ninggal karang kadempel mula wektu dina iki ana kaludangan ingkang becik banget ya Jara Maya Srana kowe sak wadya balamu berkasaan jim setan ambyuka marang karang kadempel. Sawise ambyuka ana jroning karang kadempel, dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak karang kadempel dadi panganing para baju barat. Oh lah dal. Mrapa menika saestu mekaten? Iya pancen mengkono. Oh ngaturaken panuwun dene para putra-putra paduka pikantuk tejo Kanjeng Ibu. Ora ngaturake panuwun ya ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadak digang karo jeneng ning cicir. Sarta aja ning kengkeri ana ning dandang mawur kabeh dibudhalake. Lumarapun ning karang kadempel. Dina samengko diwarakake mangan kawula sak karang kadempel. Oh, lha dalan nyuwun pamit madal pasiran. Ati-ati aja ya bocah cilik Jara Maya. Thank you.
aku wis positif. Positif piye? Mbok diperesake nek positif. Tegese kelangan nadi, Rek. Mbok apa sing apik sangkeme iki, Truk? Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso malah kelangan nadi. Bagong wani karo pukulan Bathara Guru. Bareng ana wong pukulan Bathara Guru ngetokke daya kekuatane ya kuwi guntur geni guntur angin. Bagong wis tak omongi, Gong, lha sawani karo Bathara Gurune bocah erak ngayali raja jamak-jamak. Kena Kyai guntur geni guntur angin Bagong kontal kendang kapracondhang rek. Ya iki Bagong mbuh menyang endi papan dununge? Mbuh Bagong mati apa urip? Tidra bapak ilang Bagong matri mati yuk matri ini sangkeme ketekuk Bagong mati bapak ilang kok kaya ngene lakon karang kadempel sumpuk matumpul tumpul kaya ngene terus nek miturut kowe piye. Apa dhewe goleki Bagong? Goleki Bagong teko adoh banget kontale wong guntur geni guntur angin pusakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya, adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek ade goleki Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong batang adoh banget ta. Terus mulai wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel nek ora. Kowe karo aku mung nunggu apa ora ana gunane. Monggo ya Bagong mati wis piye ora sedih. Nek nganti bojone Bagong goleki terus takon kowe takon karo aku. Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong ten pundi arep wasulan piye? Delok bojone Bagong le mlaku we murndek kaya ngene iki piye. Apa ora mesake? Piye piye? Kowe aku terus kudu piye to? Ngene wae, Reng. Piye? Melayu neng Ngamarta. Wadul Ndara Pandhawa babakan kahanan iki tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa. Nek bapak lunga suara kadempel ning perkara Bagong ora pola-pola durung pisa. Sapa ngerti nek Ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong Ndara Pandhawa ngamuk ning kayangan. Cocok. Cocok. Seru bukleru. Cocok. Ayo mlayu ning karo anu Ngamarta wae terus. Den Ndara Pandhawa telung ngaturaken tetiwasan. Kondo ngajeng nalika semanten ki Lurah Bagong kening ki kae guntur geni guntur angin kendang kapracondhang kontal kaprabal tebe dawane ki Lurah Bagong nalika semanten mestaka kenging padhas satemah mboten imut purwa desene ki Lurah Bagong wow. Thank you.
wonten ing madyaning dasaring jurang. Kira Bagong nalika semanten mestaka ketatap padhas. Mila datan eling Purwodusina. Wonten telenging wana gung liwang liwung. Parandene mangke dereng dipun ngertosi wonten pundi wana winastan wana. Tuwin papan pernaing Kira Bagong nalika semanten eling-eling wujuding punakawan ingkang dugal kewarisan. Winongwong dening dewane. Nadyan dawah wonten tengahing wana parandering mangke wonten wujuding sato wana ingkang wujud banteng ingkang nyaketi Lurah Bagong nalika semanten sarwi ambus-ambus dateng kuandhanipun Lurah Bagong graita bilih Lurah Bagong sampun sirna sigra ndekem punang banteng wonten ngajengipun Lurah Bagong. Pangestunggoro wiladala sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas pinarengake dening para jawata tunggu ana ing alas kene suwene ora tau weruh ana jalma menungsa ing mlebu jroning alas la kok iki ana kuwanda ingkang gumrethak mapan ana ing tengahing alas mongko dawes padake tatu ingkang aran kranjang mergo kena watu
ingkang mapan ana ing telenging jurang. Mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ana ing jroning jurang. Wah. Kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang ditaing obata ring kemapan ning jroning jurang iki. Monggo dawes padhake kanthi netra permana jati. Lah kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titi wah yaning mangsa kala. Yen to tekaning pati mergo saka petunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ngalambadan. Yo. Mbok menawa iki dadi kewajibaning Andhaka Dewa nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungsa iki. Ndak sunake marang purbaning Wang Mahanasa. Ndak sunake marang purbaning Puradewa. Muga-muga aku bisa maluyakake titahing Ubathara iki bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Nyatangan ning kalanggiwan agar pandan moncar om tinoner kekonang surem sorot etan badang kasoran bacarin purnameng kekono dasari mongso katigo kocap kacarito nadyan wujud Handhaka paran dening mangke kasinungan kasetel linuwih tan prabuta slamet ing jalma menungso sigra nyaketi pilurah Bagong nandhang raga datan eling purwa dusina sedaya tatu dilak dening punang Handhaka nenggingkeng aran Handhaka Dewa saged waluya nirmala temah jati jatemah mulya lurah Bagong kakyat kadra wekasan nenggih pilurah Bagong wau langlang tuya mangu mangu mangungkong tetan badang
durung arep idolada kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kali kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira. Mergo aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handoko parandene aku ingkang tunggu alas kene. Lan aku kuwi ngluwi marang sak pepadaku. Dene wujuding satu wana, satu kewan. Aku bisa tata jalma kaya jamak lumrahing menungsa lumrah. Wah, lang gleleng tenan iki. Agi iki aku ora ana wujuding handoko niku napa to? Handoko niku kanca kula e. Dudu. Handoko kuwi wujute bantreng. Walah bantreng. Ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bantreng sing ampuh, iso tata jalma, ngerti sadurunge winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Iya, tenang. Nek pancen tenang sampean jenenge sinten? Aku aran Andoko Dewa. Andoko Dewa? Iya. Wah, bantenge jenenge Andoko. Aku wis menungso ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho, aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh. Kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ning telenging jurang? Jare sampeyan apal. Ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Asa iki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo. Nek ora iso mbedhek sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun niku batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang. Gusti iki. Tekesi batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit topo ning lengkeng Gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayang. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita pancakala kelawan para dewa. Nalika semana para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Wah, nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Yo, diparengake dewa pancen dadi banteng sing didaya. Syukur, syukur. Kula ajeng takon. Takon apa? Sasuwene kula lungguhne bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula ngerti gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula topo niku ya atine menak-menik tenan. Ngono nek gareng terus wirawiri nggawa apa pijawa niku? Ora, Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, laiden. Lahir batin, lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Mergo sapa nggonmu kebangeten ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan bojomu kuwi lahir batin tresno lawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Wow. Mula kok bojone Gareng anggere sore le muacak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudah tenan wetenge Semar nek pancen udu udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah. Aman ya pokoke. Iya, iya. Ah sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, wonten dawuh
yang kita bakal bangun di Sonoto Utowu sayakti panjung ke ingkeng becik nge ning gandeng kita wui mengijin orang di kekuatan sabab Semar lungo sokarang kadembel loh sama ngerti bapak kula barang toh ngerti wala dan bandeng ampuh tenan iki iyo Bagong nge tulung nge anu napa nek panjang sampean panjang ampuh tenan sesuk bupati ale wakil bupati didadekke isan nggih iya ulun dadekake nggih matur nuwun ampuh tenan iya Bagong lah terus bapak lunga iya bapakmu lunga lungane teng pundi aku ra wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa wo lah terus kegayuan kita ingin kaya mengkono mau sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu ngene Bagong wong kang bakal bangun desa bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendoro utawa kawula ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput sebabe ing atase momong pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel lha kok dadi para Pandhawa ora gumregah para Pandhawa ora budidaya para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang ndi dununging Semar Badranaya malah enak-enak kapiye enak lengganune negara kanthi cara mengkono cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane kang diwakili dening Semar Badranaya mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake wajibe Pandhawa kudu diumutake terus sinten sing ajeng emutake para Pandhawa tanuli kejaba mung kita Bagong mergo kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa yen Pandhawa ora dielingake mengko mundak kebablasan kanthi yen to nganti kebablasan kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha para kawan Bagong gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung waduh jan pepundhen kula andhaka dewa panjenengan pancen wasis tenan iya jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa terus niki apike pripun miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong dak kanthi sowan negara Ngamarta yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem upaya menyang didununging Semar Badranaya Bagong dak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira ponokawan Bagong Rido mangawur-awur warahan tengaraning ajurit Gong maguru gong so tetekaya butula ing ning nak kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa ora kita aja wujud Bagong terus kula wujud napa manut karo panjenengan ulun kita bakal ulun salini salini wujud napa mantengo ciptamu Bagong ndak suwun ke marang panguwasaning dat kamuring dat muga-muga sira iso aja wujud kaya dene wujuding Bagong oh nggih ngestaken dawuh Sang Andhaka Dewa lenglenging griya mangung-mangung kung Thank you.
kalukon lakune nglekas lukita linuting kidung kadung kader ngamomong mangun manah rahayu Bagong wonten dawuh jane bakal ulun salimi wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak wis jan cilaka iki awake wis wangun kaya ngene raine ra iso dipekonah niki ra iso digawe pripun-pripun ora iso raimu kuwi paten waduh cilaka iki cor-coran mbah ya ora terus pripun kita wujud satriya nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong pun mboten apa-apa sing penting gleleng ngono wae wis ora masalah ngene iki terus kowe bakal dadi kadang tarunaku nggih aku Andoko Dewa kowe Andoko Murti wah gleleng mungkin aku bubar kalau rasa diganti ke? Lho pun nonton mawon lo tak bali tak gandrung bojo gula balong kiri bakal coba gunung tenang oh gilelang pokoknya newis rampung kita bali kaya wingi uni wah ciloko ini awis gilelangnya kaya ngene terus kemarin ibon ayo mangkat menyang negara Ngamarta Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya aku lan kowe ngamuk ning negara Ngamarta monggo kula numpak sampeyan Gus Aja mlaku dhewe-dhewe wah mungkin nek ditakoni wong tunggalan disade pinten mboten pripun kula darani nggawa sapi metal tak gudak ndhasmu lho Bagong nesu bantrenge dinyang kok nesu ora aja sembrono mengko ndak kualat karo aku oh nggih nek aku mangkat dhewe iki swami wah swami swami kula dherekaken aku bablasen nang cangkeme iya aja kaya bocah cilik ampun gedhe dinake bocah cilik mangkat karo aku Bagong monggo kula dherekipun anu Andhaka Dewa Yayan Dono Murti yo kita menungso oke.